Saranane wong yen luhung betah lopo kurang kuling elingo solah jat miko ong yen wacono kudu manis amrih seng seming sasomo sasamane manung sosami om kocrat kacrito kocap kacarito kocrat kacarito Bagong tuapuk kocap kacarito lahing mangkono tuwau eneng apa tan kocapo kocapo dewi sak sampunipun monik-monika kepareng mangarsa gya jumeneng penyanyi Siti Zulaika Sakemwati. Hey! Langgung nganti copot gambo nek piye. Copot kabel. Ketok menek gelangake. Lah untung tanganmu ra potol. Lho iki lho para tamu kondur. Ono sing bareng rawuh meneng. Bareng menyanyi iki kok ora dijem tentekane spot mau. Dijem piye? Dumbrang ngono lak ya. Ora wani. Ini ya kem, sakem. Piye? Eh, aja sakem toh. Lah sapa? Eh. Sakem kuwi sinden beku nanggonan kono. Oh iya. Saiki wis tuwek banget. Oh iya. Oh. Wedi sakem nang ndi? Masjid Ndor. Ngene iki lho. Ora gur mbok de sakem toh. Lah sapa? Tuwekane mbok Ganden ya ngene. Mbok Ganden nyanti Mbah arep nangkalan. Ayo iki bali meneh ya diaturke lelakon meneh Mbak Siti. Mbak Siti mbok topik. Gong. Bun. Mbak Siti mbok topik iki. Kok mbok topik? Mbok topik piye to? Anake sing cilik lak jenenge topik. Oh topik. Oh iya. Eh Mbak topik nyendang. Jadi ge mau wonten sing ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Nadyan para tamu sing wis parang kondur Pak punika sambil kemangi badhe katur kali kanca-kanca mbok gandeng matur nuwun. Heh. Lah mau Pak iki niki sing ngersakake. Lah kondur kok ya. Ya niki kondur. Lho lho, nadyan sing kondur isih ninggal ning kene. Sambil kemangi katur sakniki Pak. Matur nuwun. Ora kene. Ya Pak. Ayo nyanyi sambil kemangi ora guyu ae engko terus. Gua agen guyu ketes kabeh iki lho. Ketes. Sembrono. Kowe ora ngerti ciri khase penyanyi iki to. Kepiye? Angger guyu ngiki nang nggon panggung ngene iki. Heeh. Engko terusan pipis kok. Ayo. Halo, lak pipis tenan. Ora tenan. Lho. Iki sudah nyanyi ora, sudah nyanyi aku lungguh lho. Sambil kemangi. Gini ya. Ngono kae lho. Nggih. Nggih, wilujeng kondur ibu-ibu. Sembah nuwun krawanipun. Sambel kemangi katur. Ah, kancaku ngebis dhisik iki. Alah, iki. Jenenge sapa, Ndol? Si Sri ngono. Ah, Bu Desum. Kowe kok ya kenal-kenal iki lho. Kenal wong. Iki mbok jeng ati. Lah iki, lah iki. Hai, sapa iki? Glandar petok. Kang. Ayo. Suwen. Sambel kemangi katur. Ndol. Mesake Pak Diwardi iki lho. Arep guyu isin tuwek dhewe. Nek gak guyu ya krungu. Kuwi guyune nek ora nek wong guyu terus. Nah. Yeah. Bola bali lek tak omongi to. Mau bapak ki nyambut gawe ora sah melu kon bubuk. Nah.
Oke, Bu. Obate dimi ya. Ora pareng nakal. Iki Bu ora bapak nyambut gawe. Sing kuning diombe ora. Kono. Tanda udut kok pengen udut e ngayal. Watuk to wong sing tuwa wae ora udut. Kono. Ijek cilik wae uwi kaya ngono ra niku nek tuwek ndang kaya ngopo. Yo, tak tunggulah. Siti. Terus. Ya. Wes to? Aku to. Melanis mandek. Ya parah sementing diselit jauh urip kok ngopo. Ayak to. Petro ge cangkeme ambone ra mlah wong kempongnya semene gede ini. Iki kalung ya nyok. Oh kalung to. Mosok enake aku genti. Jangan masem.
ha, ha.